Yun ke depan untuk Mas Waldi, Mbak Wahyu, Mas Bayu juga, Bang Sobi. Mas takoni arek njaluk apa Mas? Meneh Mas, ki ngantene wedok. Iki kesurupan. Kok sik. Takoni. Yuk, Mbak, kok sik sampean aja lunga dhisik ki ngantene ki wong sampean kudu tanggung jawab. Heeh. Sadurunge dikenalake sik ben karepe warga kene ben ngerti kabeh sapa sing sumurup nangon kowe. Suminten. Suminten setan saka ndi kuwi Suminten? Suminten Edan. Setan saka ngendi ki? Saka ngisor wit. Oh. Hah? Wit apa? Hah? Wit apa? Wit gleor. Ana setan nang wit gleor. Ki aja ganggu gawe mergo iki Mas Bayu karo Mbak Sofi kek seneng dadi manten. Kowe engko bali arep njaluk apa? Duit. Wong setan kok arep bali njaluk duit. Njaluk duit ngantene apa bapakne? Loro-loro. Oh, arep njaluk duit ngantene karo bapakne. Yuk, iki men tanggung jawab men lek bali yuk mesake yuk. Heeh. Iki ngantene lan yo saka Kalimantan tenang bae. Nek ngantene rang kowe nyilih sik. Ngomong iki ngetake. Nah, ketok ora. Ijo. Oh, enggak kacamata. Abang. Abang. Isih kurang ora? Bapak Wal. Waldi, Mas Waldi. Lho iki tanggung jawab Mas Waldi melek bari iki Mas Waldi. Wong nganti curang sareng kabeh. Iki Pak Waldi. Kene tambani Pak Waldi kene Pak Waldi tambani. Iki. Pak Waldi nambani kene. Ki engko genep Pak Waldi ki wong Yogyakarta terus bali saka Malaysia kok. Saikhlase mangtene sementen. Mantene sementen. Monggo saikhlase menawi ajeng jujul nggih mboten apa-apa. Wis. Saontene. Nggih, golek ning syaraté golek bali ya, golek bali syaraté ya. Nggih. Wis. Wah, piye. Matur nuwun Bapak. Sinten ingkang badhe malih? Oh, Bu Watini. Nanti kae ibune manten. Hayo Bu Watini kene, Bu Watini. Ki men golek bali. Bu Watini kene. Sing wong tes. Selak rada pegel iki. Suminten rada. Sik nganteni ibune. Nek ibune manten wis rene kuwi golek bali ya. Ya, bali rindi. Ya bali ning asalmu. Ning ngisor wit gleor mau. Gleore wis cukupi. Ning ngisor wit gleor terus tak diduyui. Kok nganteni Bu Watini. Heeh. Ki Mas, ki Bu Watini bener karo tabuh sithik Mas, tabuh sithik Mas. Tak tungani sik. Het sentele het. Hot sontolo hot, anak sapi jenenge pedet kuning-kuning ning jero kathok jenenge cet. Apa ya ana wong ning jero kathok kok jenenge cet iki. Ayo ndangkek mari ayo Mas, lagune Mas. Lagune Mas yo. Ki, kok sik ngenteni Bu Watini karo iki melek bali mesake iki, mesake ragane. Ki mesake ragane Junita. Wis, nek iso yo sak jam meneh men rada bodol.
langsung langsung mari. mari. Edan. Wis. Langsung mari Yun, lho. mbok kasurupan meneh Yun. Sik. Iki demit apa to jane? Ha, meruh kuwi. Ki Iki mending-mending kesurupan meneh wae. Nek tak Oh, aku ngerti iki demit apa. kowe kok iso ireng kabeh iki apa to Yun? Mau Bekasi dienggo aku. gareng. Bekasi aku Walah. kuwi, Bekasi aku. Bekasi gareng iki rewangi kok ngono ki mergo iki mesakake wong nene iki nggih rondo teng omah ra ono sing rewangi golek iki. Nih, muga-muga berkah barokah. Mbok kesurupan meneh Yun. Tasih, Bu. Ayo sik akeh kok rumangsane. Mah kaya nini-nini to kuwi. Ya. Wis, alah kowe mbok dimentel-mentel kok ngilo, rumah tamu ngilo. Mesti bekasnya kamu. Oh walah, alah Yun. Reng, Ngopo? wis lumayan, Reng. Ya itu. Siji loro telu. Papat. Jiro lupat mon. Jiro lupat. Ya kurang lah mesti lah. Tuh. Jiro lupat mau 67. Nggih, kadose kurang. Oh, tesih kurang kesurupan meneh bae. Nggih. Matur suwun. Nah, sudah nuwun. Nika katur satunggalipun gungen wonten jarum-jarum. Jarum. Mbak Rindi, sebab nuwun nggih dhateng para kadang. Menika tasih wonten medal sarangan kalian Siva Production. Pun lajengaken sampun-sami satur pasugoto panglipur, ndereken para kadang tamu ingkang sampun kepareng rawuh. Nginipun sarangan nderek Mangayu Bagjo, gadinipun Bapak Waldi dalah Ibu Watini.